Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi sama channelnya 2R, Rika dan Rudi. Hari ini Mas Rudi harap pemirsa Dandani motor ya pemirsa. Dandani motor sopo iki dandani? Montore di Jamin. Dijamin. Jamin ini bojone Depas. Oh, dijamin iku bojone. Ini Dik. Apa? Iki rusak. Dik mau esuk-esuk kon dandani. Rusak ora kena dinggo, wong arep Motor dinggo ngaret. Yo. Malah ngesakno kok. Ki wong ndek esuk paling ngarete mlaku. Oh. Iya ya. Ki nek menawa jek iso Dik biyen kan yo. Sampai iso tenan. Ya Dik biyen kan Dik. Tahu bongkar-bongkar iki Dik biyen tak bongkar dhewe. Ki motor apa? Iki motor iki jere mbrebet no. Gak gelem muni kabar pisan iki. Gak iso go mah. Ya yang dandani yang sakmono. Kok nek menawa kena kan kena dinggo ngaret. Oh nek gak kena itu tetep morone ning bengkel. Bismillah ya, muga-muga kena ya. Isin ya. Diwarai. Kalau tansah iki sama di sekolah. Wis sering otak-atik motor dhewe, otak-atik. Yung kuwi cek iso. Iso iki kok bisa tau bendel otak-atik motor. Mati pet iki ya. Ini dhewe kuwi lho, Dik. Apa? Iki mati niki dulem, ulem wong megen to. Kok kulon kono kok kulon dituntun, Dik. Wah, lane iki ngono. Iya, karo ngelemi wong kenduren kuwi. Nuntun ngati teko omah. Aduh ya. Hidupmu awet teko omah terus esuk-esuk mang. Jajal bandane nek menawa jek iso. Dandani. Iki awake yo. Iki awake angkat iki karo iki. Salate. Tak kendalane sih. Iki berdi servis nang Dik. Berdi dandani nang depan aja iya. Yo. Dandane paras kuwi lho dikeki. Dandane kek nang sing dinekno oli iki paras. Ya sing ngekeki oli yo paras iki. Jajale bisine sik. Iki kene sapa yo, Dik? Kak, Nanti maling. Rawan-maling iki. pokoke nganggo ora sogok apa ngono. Enggak, ora batu. Ya pokoke mbah apane kuwi sing arep. Sik tak jajale sik. Numpak pikir iki tekan. Bapak pikir saiki yo ora. Karburatornya rusak nih, Dik. Ya masih bener. Itu jangan nonton sekolah publik. Operasi kenapa belum bikin? Kena. Hah? Kena. Orang kenal. Kuritnya anak gue nih, sini kayak ngene ide. Pemirsa, sini rusuh tuh. Jebul. Lah. Apa bener? Di sini tuh kayak. Udah nanti nih. Itu juga enggak kok ngono. Enek. Mbak Pai harus dianu apa? Bersih itu kan. Ini kita makin ini. Ini loh. Terus isi guys. Ini jadi yuk karo berbukti dulu. Karburatornya tak bongkar sisan. Anane, jadi nane, kayak bakasi balikan lebih gini.
Dik biyen iki anu iki. Rasio ya kan bapak tarik. Tak dendani dhewe soalnya kan iso iki. Jurusan kan sekolahku dik biyen ya. Jurusan TKR. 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 STM. Dik biyen iki wis motor iki dek tak nggo praktek. Tak nggo praktek zaman anu motor iki lho pemirsa. Oh, motor iki semua sih. Tapi dia kan juga yo pacaran mbek iki kok aslinya. Jadi resik bensin ke anda. Makan baru. Jadi kau kan makan Makan dulu. iki pengen makan banyu sama anake. Lah saya sing ngajak kan anake kae. Ya, Mbak Sikat dedik mau tombok terus sikat tem. Sekate dhewe lho pink warnane. Pink bening ya apa. Sikat ini mau lima sikat atau tiga ya. Sing kono diresik-resik digogek sik gak aman. Strumnya apa pemirsa? Karburator lho. Mesinnya Iya iki anu motor lawas nih. Nek sing metiknya udah iso di ora tau ngare. Ya Allah koyo ngene dik lho soalnya. Kulo pemirsa. Iki dienggo ngaret tanpa perawat. Anjir aku nang jrede. Setiap pemirsa kok ndang ngene. ini diresik itu. Iya. Ya rusak banget, Dik. Jangan berarti ganti oli tok berarti berarti servis. Juru. Dene merek Dik, iki merek apa pemirsa nek ngerti? Astrea. Apa ya, R, VKR. Ora. Apa? Enggak ada kan itu. Gitu. Apa ngerti gak mereknya tak tutup bisa. Kayak piye? Saiki lho Dik tak takon gede iki motor apa aku. Honda VKR. VKR itu apa enak? VKR itu Traffic. Sprafit. Ora pemirsa. Lha iki wacanane apa niki? Nasya. Motor Cina. Loh. Motor Cina. Nek merek Nasya ngene deh. Malah. Ini biar malah anu kok. Ora Honda malah Nasya. Ngono motornya dijamin. Motornya dijamin niku bojone Depas. Pak Deku. Merek ini Nasya. Lho tinggu ulem iki biasane diungarit wong paling mlaku, Dik. Ngarit e. Arete mlaku iki. Sakno tak dendani. Kengko yo kena Dik.
mantan TKR kudune kena Wis suwi dik wis pirang tahun. biyen pernah buka bengkel dhewe ning omah Sama. sampean jare nek ngomong Oke buka dhewe cuma nenek saya rusak kuwi. Si motornya sebelah ini dik biyen. Biyen motornya kuwi tambal ban tambal ban bareng. Minta gue praktek lho dik burinu. Iki diresiki isik karburatornya ini biyen sire ngendat-ngendat ngono lah yang taruh di minggat. Motor ki anu dik. apa Iya sing kena operasi dik biyen. Operasi knalpot. Gunku alhamdulillah lolos dhewe soalnya security wi anake koncoku. Konco sekolah ya. Dadi ini rondok kenal terus akhirnya aman. Ditutupi kancaku wis. Soalnya gigi rata copot ini. Soy kayak gini ngerti. Iki biyen motornya apa teh? bis R Kristal apa ya? mereknya aneh-aneh Tuh jangan biyen mana-mana. muncul Biasanya buat servis nanti. motorku iya tapi trim ngresiki tok ngresiki apa kene ngarani panggone rantai metik apa jenenge fanbed Oh metik kok? medik Iya metik ya. Iya. kono kuwi tok karo ngresiki saringan apa kan Aku nek gak iso dadi tetep ini bengkel deh. Tumen baut iki. Ibin biasanya nek servis diresiki tok. Disikati mana? Biasanya kurang akeh. Tiga nyuci pemeriksaan. Berhubung ning kene kan ora ndek kompresor dik ya. Jadi awake dhewe yo nganggone komponen ngerti.
potongnya. Kok di kompresor kok misalnya yang kompon dia sementin yang marahnya ngono iki. Ini alas sempat nih sama. Sebelum misalnya gila otak-otak motor kurang tahu nih Dik. 10 tahun ya mana? Kuwi tok sing disebul. Iya. Wah, Siapa? tak kira pesawat. Ngono motor listrik. Pemirsa di mana tak bersih. Rasa. Soko. Fitri. Mari kita kenekkan. Mesti dawane sitok mana? Wis metu. Sing di motor iki wong ngaret ya adik. Karburatornya harus diresiki Mas Rudi ki wayahe masang. Masang. Bismillah kena ini. Bismillahirrahmanirrahim. Mau ngaret ben kesel. Mas cepet aja. Matimu di alat 10. 10. Wis. Di sini saya cukup.
kena gue ngarit. Iya. Lecoknya awake jebol kabeh. Ya motor pengaritan. Motor pengaritan iki loro iya. Ini gue bangkel, gue emasnya saiki. Oke, cukup sekian ya. Terima kasih banyak pokoknya sampai ningali channel 2R. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.